Ijoni. Aku mau Titik. Tak itik ae. Mak ngulene tawa. Mak ngulene ditawa. Berarti kowe dipancing. Nyapa? Dipancing kaya ngono ya serang. Aku ijone mimi lho ya. Heh? Mimi. Apa? Pipi. Ya lu dijoli pipi. Mimi aku serkosan tak kaki. Mimi. Mau pipi. Tunung. Kenapa? Tunungin larane karo tunung. Kenapa? Ini piye to, Nyi? Mau tak gak kelem no. Pak Nunai jane dangu aneh-aneh to, men. Udah kan ganteng mata entit. Aku kan malu sebagai warga-negaranya baik. Iya. Engko ditambah. Setunggal lakon sampun Kang Mas. Ah nggih, matur nuwun, Dik. Sampun kula kembali nggih. Nggih, monggo. Siap. Lenggarian. Mas Dodo. Inggih, Pak. Menika kula wonten pundutan Napa menika? Perahmen. Fragmen. Perahmen. Ya mene. Gak apa-apa. Pamundutan saking pundi? Oh, rambut jam ngoten jenengan kok. Pamundutan saking pundi? Saking Bapak Sutaji. Lagi kok enek si bongkok dari gua hantu iki kok ndi iki? Fragmene? Entit. Oh, entet. Entet. Wah, nggih ketepaan, Pak. Siap. Ha niki wah, lha iki wajahe wis apik lho kados bentore. Kowe berarti ning guru wis dianu, wis didhawuhi karo Pak Kades. Ampun. Pak Kades ngersake Entit. entit. Nggih cocok lek ngoten iki dados entite mawon. Lah iya. Lah terus sing dados musuhe ragil kuning sinten? Sapa Mbak Nila apa Mary? Mbak Nila. Mbak Mary. Oh nggih. Entit niku nyuwun sewu, Pak. Entit niku tokoe lek ngomong mboten jelas. Oh nggih. Irunge ya rada mboten jelas. Iki lho irunge dikek iki. Irunge cacat. Nah, perkara kena sabda. Kowe iki asline dadi anake ratu pangeran kowe, cuma disabda elek. Lah iki nemen eleke iki. Wis ora apa-apa. Sinten ingkang dados ragil kuning? Mbak Mary. Monggo Mbak Mary, kelaturi jumeneng. Ah, cocok iki. Cocok. Minangkane pamundutan saking Bapak Kades ngersake fragmen entit. Nggih, niku wau dadak ki nyapa ki? Tumor to, Mas? Mboten. Ya iki sing jenenge Pangeran Entut ya iki. Ala iki to. Entit. Ngatur nggih, Pak. Pun pas ya niki. Niki pamundutan nggih. Ya. Oh nggih, alhamdulillah kak IPR. Pamundutan saking Pak Kepati. Iya, iki to sing Kedadi wong jenenge. tinangkani wong niki pamundutan. Iya, sik. Sik ta, sik. Ya, Pak. Entet ya omongane piye? Amane hineng. Oh nggih, Pak, nggih bener Pak niki. Kok omongane gendeng piye ta? Hineng. Bindeng. Oh, bindeng tak kira gendeng. Omongane bindeng. Hindeng. Ya cari. Hindeng. Ahi. Aku ndelok raimu ora mentolo. Ya aku ya. Nek omongan bindeng piye? Hindeng ini. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ama imu. Apik. Ya iki jajal. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ama imu. Bagi yang sakit, Ai. jangan lupa Angan lupa. jaluk tombo. Onggo. Ombo. Bapak-bapak, Ngoh. ibu. Jajal nyanyi apik paling Pak. Apa? Iki jajal nyanyekno Mas. Ngoh. Lindri, atang telong manci lawuhe bothok teri. Inji. Akang longat nyawe otoli. Nyapa iki? Wong bothok liyane akeh kok malah bothok ngono. Otoli. Alah kok sombok terusno lho. Otoli. Nyanyi. Bothok teri. Oli. Ya. Teri. Lah. Iki nek mboten dijombat, mboten anu. Kula badhe nyanyi. Nggih. Lho, kok nggih bindeng. Nggih. Kula badhe nyanyi Nek mana nyanyi? tembangipun Bangun. Kitir Sumilir. Inteng yumiling. Kitir Sumilir. Inteng yumiling. Mbak karo entit kono. Niki langgam riyen terus nembe. Entit, ngoten nggih Pak Dalang. Nggih. Atuti atu. Atuti iki aking kuwi. Nyapa lho? Kaya uta. Kaya apa? Kaya uta ngene uta. Ragil kuning uta. Buta. Kaya buta. Buta. Kaya uta.
Pun siap? Wasna meresang panci si entet kang nami hanenggo tegelan pindeng pisan rakil kuning ngerti bakal beli mulane yondangu si entet kang lagi turu. Hup kene yo hup iyo gerayah-gerayah lo Mas. Ora apa-apa wis to. Kene arep pengen dituntun. Heeh. Iya deh. Coba nih. Tawa-tawa. Aja dawa-dawa klengsreh engko. Ono. Opo klengsreh. Sing nandur Nandung terong atau terong tenong. terong Apa men? Tenong. terong Oh ya, kono lho. Tenong. delondeng Nuneng. Apa? delondeng Nuneng yang enek. sapa ente Yut. Mumbul. Lho kok mbok kilo. Wong tenong aneh-aneh. hah Ojo aneh-aneh. lah piye to aku ngomong takon wae lo ente Sing nganggo apa? terong Enangi bengong wong gak? sing lonjong mi lho Lonjong? heeh Lonjong manula. lah terus Sak ndek kok. hah Nek aku ndek. endek Heeh. Nek sing lonjong teronge sapa? Pak Luna, Pak Iwanto. jadi terongnya Pak Lurah lonjong Wes Sing kanyo. pundi to Pak Lurah iki? Monco gak apa ditangkap kok gak apa ya. Pak. Endi? Endi mau. Oh, kesane. Wadune ra. Ting nandung aku ya ya. Ndang me nyamunya. Sing nandung aku ya ya. Ndang pepen ya yang ngerti ijali. Amantet. Ijoni. Aku mau takon. Titik tak itik ae. Tet. Mak ngguline tawa. Mak ngguline ditawak. Berarti kowe dipancing. Ya toh. Dipancing kaya ngono ya serang. Aku ijoni mimi ya lo ya. Heh? Mimi. Apa? Mimi. Pipi. Ya lu dijoli pipi. Mimi aku serkosan tegak. Mama, Mimi. mau pipi mau. Tunung. Kenapa? Tunungin darane kalau tunung. Kenapa? Ini piye to, Nyi? Mau tak gak gelem no. Pak Nunai jane danu aneh-aneh to, men. Heeh. Udah kan ganteng-ganteng mata entit. Aku kan malu sebagai warga-negaranya baik. Iya. Engko ditambahi karo Pak Lurah. Gelem ya? Mau. Pipi, joli pipi. Mau. Ya. Tanyang. Tanyang. Kok? Uber no. Nggih. Tak tanyang titik. Mau. Oh lalono. Mau, tapi aku mau entet. Wah, mau nyampok ini. Mau. Enak no nak wis lalasane engko sampean takok nang tunggane ngono. Ya. Ayo, terus, Uber terus. Iya. Ah, kok kono gak kena kok kiwa kok tengen. Ganti tengen. Aku. Ya. Kayak India ya tuh. Heeh, kaya India. Ini kayaknya. Angel nyanyi karo bindung ya angel. Kau milik gaya. Ini kayaknya. Sejene aku kok wis nguyuh to, Entet. Lah iya. Wong kok kene. Uyuh meneh. Oh, gak ya. Ora apa-apa. Uyuh iki malah lancen jenenge cihat. Heeh, kok kene krungune sing di sing milik ya. Apa? Maok to yo. Nah, oh ya. Ini ngau. Iya. Sing nandur Anten apa? tomat, Tomat. blunus. Lho. Nus. Heeh. Sapa? Konti. Lah diterusno lho. Kowe no. Kowe entet. Jentet. Jentet. Anak. Nen no jentet. Entet. Heeh. Aku- Sapa lo entet? Mangat nenanu nyewanganyu.
ating nandung aku ya ya ndang pek-peken ya ya ting nandung aku ya ya ndang pek kabeh aja lali ijo lip mi Apa? panggah mimimu iki wono Pipi. Mulyane pipi tok entek. liyane mimi gak mau Moh entek to liyane pipi ae sing gak ketok ngono lho entek. oh ya gegel gegel Mau ke kambang lho entek. Sing Masa? gak ketok tapi sing rada ciut. oh enal Hah? enal Kengisoran lho entek. hah Kengisoran. bu Bobo. Heeh. Mah teko. Aku luwi. Apa? Aku lang jenenge ngono lho. Nang jenenge. Ini gak salah bener mek jeneng salep. Kok tengi piye ta? Nek gak salah bener kan jeneng salep. Salep. Heeh. Salep. Nek Kang Swang. Pegang suara. Ono kene iki tenan iki dan kene iki ya. Permahanya, nak aja drum. Nganti suapan ya, Pak. Peng telu tok ngenteni. Enggak usah apa-apa. Oh, iya aku. Sing penting ayo wis macane yo wis ngono. Ceritane ngene. Ceritane ngene. Yo. Ceritane Ya. iki kowe njaluk ijol, iki mau ngijol engko sing ngijol Pak Kades. Ngono. Yo. Pak Kades pinaraane dateng pundi to? Anggi Angge engko sing ngijole Pak Kades, Pak Kades maringi komet. Nane. Iya, iki mah ceritane. Sing pundi Pak Kades? Nyotok anu Pun Mukades. mriko, Bu Kades. Mau mengin timbang ini Ah, Bu Kades, Bu Kades. Lah. Bu Antin. Bu Kades. Nah, nggih. Monggo jenengan tindak mriki, Bu. Monggo, Bu. Kula dijaraki Mbok, Nek. entut niki lho, Bu. Tet. Tut piye to? Dijaraki entet. Monggo, Bu. Bu Nggih. Kades. Ha, iki lho. Iki lho Nggih, mesti nggih. sampean ki Bu Kades pun Bu Bu Kades. Kades sampean. tetep nih. Heeh, engko sing Monggo Bu Kades. ngijoli Bu Kades. Sik, tak jempote monggo Bu Kades. Ah, jemput. Jenengan Yo. bantu kula ngatasi entut niki lho. Enten ngene. Tet. Kene model Truk, kaprepe ya. truk, truk. Ning ngandung aku. Ora kok. Sing nandur aku. Gantos jenengan ingkang tangklet. Saniki karek kacang. Ning anu Bu Antin lamun entit saking jenengan Mien jenengan mboten anu niku. Loh. Mboten anu mati niki. Innalillahi. Dah miko inarilahi. Niki mawon nyuwun sewu, Bu. Mila sing dalu Bu Anin. Nggih, sugeng dalu. Nggih niki kula mau saking kuning gak mboten purun maringi lho. Niki ketahi jenengan sing njoli ngono. Nggih, ngono. Lan jenengan apa Pak Lurah? Nggih. Ketingale Pak Lurah kok repot. Pun jenengan mawon ngono. Sing nandung aku Bu Antin. Aku Bu Antin. Lah, aduh dereng tangklet to, Lah, iya. dereng tangklet. Aku- Bu Lurah dereng jenengan tangklet, Bu. Dalam. Sampeyan yo ndek kene lho, Mer. Ndek kene lho. Ngeten, Bu. Mana jenenge Mel. Sing nandur kacang tuwa-tuwa. Lho kok Ngoten. kok malih Bu Lurah kok malih mbok kon karaoke ngono kok. Oh, bu nama-nama wong niki mboten lomba kok. Nek lomba ami-ami anak niki mboten ami-amian ngono napa-napa. Sementing pantes. Anes ngoten lho. Oh, malah apik lho. Sing nandur kacang sing tuwa-tuwa niku sapa? Alon-alon, Nandur Bu. kacang. Sing nandur Pak Nyuwanto ya ya. Sing nandur Pak Nyuwanto ya ya. Apaan kabeh ya Bu ya. Apaan kabeh anggara dijoli. Njaluk dijoli apa? Ijole apa-apa
aku tetep timon. Amun napa menggalih sing nama-nama lho nggih kula mboten. Jajal wani ora njaluk pipi. Anu pipi. Pak Juwanto. Pak Juwanto ne sampun kondun. Jajal. Sampun kondun. Nggih. Amah. Anggen nih. Pak Juwanto kondur tapi nek gak ngerti ta. Napa? Di live streaming. Ah iya, Ding. Jajal wani ora jajal profesional jare. Profesional. Profesional yo kanggo malah pangendaseni bulunah. Ya iki malah sing nanggap kok malah wonge los kok nih, los. Nah, aku kak mani. Aku kak mani ya pokok tang ijoli. Ijoli opo yang Bu pokoke? Ijole Bu. Tak ring dadak. Ah, nggih. Napa? Dompet. Anu kula kenapa? pendete. Alah. Wong loro ku ya tunggale kok ketok. Aku ngomong dompet itu waras nak aku. Mana? Anak kene lho, Walah Bu. Dalan. Kok malah ngrepoti Sik ya. Bu. Watuh lanan mantuk. Ketuan iki ketuan. Lah kuwi engko jek golek ATM barang lho kuwi. Muga-muga Ampun Bu. Ora nggawa tunai niki transfer. Lah niku. Anu pun nek nyambut ini. Sekedap nggih. Sik ya Mas, iki urusan administrasi. Urusane karo wirung. Iki nang Lah jare njaluk pipi, kene ada njaluk Tapi- liyane pipi. kan ini. Lho. Alah Bu kok repot-repot jenengan betani salep mawon mboten napa-napa. Paringno sini sayangku. Sini. Iki karo iki ngenek enggrek niki. Monggo Bu. Oh alah, Paringno mamae. Pak Juwanto kok yo gawe lakon iki barang. Nah nggih mantul ngono Pak Nyuwato. Akhire kok yo metu tenan. Ya ampun. Emang Terima kan- kasih. Lo tak mendet Mbak. Kok mendet piyambak Kok nep? Teke sapa mendet Lho lah siapa? nep. Dompete sapa? Oh nak lembet cuwini. Dan makanya Lah iki piye Mat sing cilik iki piye? sampean sapa? Iki putrane buluran. Nah, sampean gak mesti no Om Entit. Hmm. Gak mesti. Gak no, banyak kelinci ya. Banyak kelinci. Mesti mau gak? Mesti. Oh ya mesti ngarek. Jalane disiram banyu, Nduk. Nyok lunun. Nek wedi iki. Nah, ya Nduk gak apa-apa Nduk. Ada mau main kekerasan. Aja pakai kekerasan. Kekerasan dalam rumah kenek. Rumah tangga, rumah kethek piye kok. Nggih. Anakmu icole pundi, Bu? Nggih. Mat nuwun lho, Bu nggih. Oh alah nggih mboten napa-napa, mboten. Lah kok kowe sing oleh? Hah? Aku sing Tak kembangne sini. administrasi. Lumayan ini untuk ngel sama ini. Ndukno tokel. Iku lho enten Pak Polisi. Amun mantu. Aman repon mantuk. Aman. Iki. Wonten Pak Bayan. Oh, Nggih, Pak Bayan. nggih. Pak Bayan. Asik, Kang ayo. pundi? Pak. Pundi Bu, ingkang pundi Bu? Diteruske ayo Mbak, ayo Mbak. Kali Pak Doni. Niki Pak Bayan. Pak Bayan itu. Monggo Pak Bayan. Jenengan Itu. minggah nambahi nika Pak Bayan. Wah. Kula dereng ngangsal napa-napa Pak Bayan. Pak Titus bagian bendahara. Monggo kula atune jumeneng Monggo niku. Pak Bayan. Pak Bayan mesti kelangan. Pak Bayan. Aku tampilan kaya tarik tambang. Iki lho ditarik sendiri. Enak Pak seneng. Bayan. Sini. Sapa anak sapa tak jeneng Ruwit. Pak Dalang, Iki putrane Pak Oh Dalang. alah layak pinter. Alah ora ape mbok seneni. Oh lah apa? Pak Bayan niki wau entet sampun ngansal saking Entet. Bulurah. Kula sing dereng. Ya ditembangke riyen. Tembange nying. Yo tembang napa Pak Bayan? Oh selo. Matur suwun Pak Bayan kancane siji loro telu. Tembange nama maman penting enek. Oh lo. Oslo. Entet yo lah. Matur sembah nuwun nggih Pak Bayan. Pak Bayan teng mriki Ibu, mawon apa? Matur sembah nuwun. Nyonget ngene nggih. Alek kula nggih. Joget nggih. Nggih. Mangke kersane dikruyuk niki sinden-sinden ngene enggrek Pak niki. bendahara dereng nggih. Dereng, Pak sinten malih Bu Pak korban Titus, selanjutnya? Pak Titus. Pak Doni kalian Pak Titus. Angkat Pak ora mendino Korban selanjutnya monggo. kok korban selanjutnya kaya wong tipu. Monggo Pak jenengan nggih pun semerep piyambak to ngeten iki wau. Seneng aku dina iki. Nah, Eneng wae ramek mopo. Anu adahe ndi adahe.
Nggih. Nah niki Pak sinten? Pak Titus pun gadah garwa. Kok Mak? Monggo Pak, mriki Pak. Monggo. Mengko bagian penuhana. Penak Sak menika panjenengan pun semerep, Pak Sih. Bayan niki mau nggih sampun. Apik ki, nyak Mak. Sinden pinter golek nasabah. Ya iki lho kuntening Sales. ngomong. Matur suwun monggo niki langsung napa nyuwun lagu ngoten ndang tek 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 ngoten lho. Beh, Pripun, Pak? anak buah sampean ini berbakat. Pak. Wah. Berbakat niki. Los kabeh niki, Pak. Ini adalah pengemis. Padahal iki mau dalange wis sambat. Duk Mimun. Mimun tambat e. Jare gak oleh turan. Oh alah nih ngono yo ngono ni nang Aku tak. kok ndredeg ta, aku ora bayaran nih. Aku tak urusi atu. Aku kok pucet. Wis to. No wipis Anu but Pol. ngono napa pancen kangge. tamungi. Nggih. Pesenku engko sadurunge buyar. Nggih. Ndang sampean njaluk Dah, iki lho. Ngoten nggih. melayu gampangan. Kersane. Nggih, matur nuwun informasi. Sudah lunas, sudah lunas. Monggo niki pripun nyuwun tembang napa? Enggak. Pak Oh. Bayan niki sampun mau terus Bu Kades sampun. Pak banyak penting Oslo. Monggo, Pak. Oslo nggih, Pak Bayan nyuwune Oslo jenengan nyuwun napa? Monggo mengke dinyanyekno mbak-mbake niki. Aku ngijolin tet tok. Heeh. Ngijolin tet. Ente. Atuh mulak manik Ya, mina. Anu, Bang. sama Masalah gampang ngentet ngono lho. Gampang ngentet. aku tak karo iki sing ra resiko. Weh, Yo nyoko. Nah iki Jek Joko. Sak kono gak normal kok milih entet tok. Nyoko iki biasane senyen Kono milih sesama rada murah. Tak hitunge ya Pak ya. siap. ono menit. 1 2 Hitung 3 tok. 4 5 6 7 8. 8. Mbok entet. Mbok njaluk mbok ya. Aku gak ngatut. Entite gak njaluk. Aku lah mak jenengan maningi metono mboten bangeten. Bangetet. Lah iki mau wis entek ning kono iki. Ah mboten napa-napa mriki benjing mantas malih. Mboten. Kok Monggo. Pokoke wong wewehi bakal oleh. Wah. Lho Pak, berkah barokah kagem jenengan. Rezekine ora lokak ning tambah Bidung kebak. kancane. Siap matur sembah Matur nuwun. Ora utah ning wutuh. Mengke nyuwun Pak tembang Dalam. napa? Dalam Nyicil ayem. Ngicil. lho. Ayem. Lah kula Lah, kok nggih ayam? mboten keduman oleh mlebu rono. Lah mau Ini soleh. linknya kan sini lah, saya linknya sini. Pak Dalang Mau wis mangke- oleh 200 Oh, jar. siap. Mangke kula nyuri. Tono, tok. Tambahan lumayan loh. Iya. Pak Dalang mangke pun dibagi donga Nggih. nggih. Pun. Pun Nggih. kula tak nyuwun pamit. Siap, Nggih matur matur nuwun, nuwun nggih, Pak. Mak. Iki live streaming kok seneni bojone. Gak oleh lawang. Walah Pak wedi. Nggih, buluna. Berarti Pak E menika termasuk anu anggota SSTI. Heeh. Suami-suami takut istri. Nyot. Lah tok. Sayang, ayo petung ning guri. Lah, Kok sayang mong. Dan iki kok sok Nggih, matur nuwun nggih. Matur suwun Bu Lurah kedap nggih. Kula Kula kalih matur nuwun. Lah niki pripun diatet-atet iki? Diatet-atet piye to kok Lah sok? niku lho. Wis tak siapi kresek. Ki anggere wong bagus kok terus mepet wae kok Nggih, sok. sayang kok jawil-jawil 100 kok jawil. Iki ora usah dipaksa. Iki diplotot terus ra metu getihe kok sok. Pripun Pak? Matur Jenengan suwun. Mboten anu ngijolin rit. Mboten beto. Alah, mboten lho Mak napa tansih to? Kowe ki ya tunggale kok. Anu kan, alah matur nuwun niki napa to kok nggih nguyon niki Nggih, nggih, mau matur kok nuwun, nggih. Pak. Panjenengan anu ampun Matur suwun lho, sayang tunggu aku ya sampai pulang. Alah, sayang-sayang kondi ku lho kok. Nyapa to aku selera karo Tolong jenengan. setel ayang-ayang. Hah? Mas, tolong setel ayang-ayang, Mas. Cek. Wait, Karo ya ini aku nek ngoso Mbak Mary. Ini gini det. Terserah, Mas. Oke, bebas. Yuk, ayo Mas. duet. Ayo, Enten Mak, ayo. ayang-ayang.